ngandani bolo info langganane Messi ki bolo tempat makan dan ngopi neng daerah Amerika Selatan EKE Sragentina. Panggone iki jenenge warunge dhewe kae. Gedene kaya ngono ya to. Genah neng kene iki panggone well dan malam minggu eneng live musik dan harga sangat terjangkau. Pokoknya panganannya komplit enak. Wis rasa kesuwen langsung kita ledakkan. Panganane wis teko ki bolo keh banget ki. Eneng chicken stick, sop buntut, ayam geprek mozzarella, tahu pedas karo tos warunge dhewe. Wis rasa kesuwen langsung kita hancurkan pokoknya. Tak berdoa sih bolo. Min, menu pertama chicken stick ya toh. Coba sik iki. Wah, dagingnya lembut pol. Chicken stick bolo. Sausnya terlalu pedas juga, sausnya manis gurih, enak, daging ayamnya empuk, mantap, kentangnya bolo. Kayak gini menu kedua bolo, sop buntut. Nah well gitu, rasanya kuah sih bolo. Kuahnya seger banget, bumbunya meresap. Dagingnya, lembut pol, nak di sop buntutnya. Ora salah nek rene neng warunge dhewe Argentina ya nggone Messi iki bolo. Messi gaene rene iki bolo. Maradona nek gabut ya rene. Saiki bolo iki minumane eneng papat iki mau eneng Rainbow Mocktail ya to. Genah seger. Iki cara saiki bolo Rainbow Mocktail. Seger tenan bolo. Wah, mantap iki, jos. Menu keloro ki bolo kopi susu. Kene iki ya spesial kopi-kopinan dan duwe kopi dewi. Jadi nek untuk masalah kopi kowe rasa panik, pokoknya dipercayakan saja pada warungnya dewi. Well bolo kopi susunya mantap nih. Ketelu senenge filter Gunung Halu. Kowe nek ngombe iki kena iso halu bolo. Rasane sik bolo. Iki filter Gunung Halu, kopine kene dewe. Mantap bolo. Kopine wangi bolo. Seger. Harum banget iki bolo. Lanjut makan snack bolo. Iki eneng tahu pedas. Nah, iki marai tonggone iki kena pedes-pedes ki omongane. Coba. Nah. Kalau pedasnya mantap bolo. Dan ini snack selanjutnya eneng tos saka warungnya dewe. Mari kita rasakan. Ini ontonan rotine lembut pol. Roti tosnya. Wah, guys, rotine lembut banget, mantap. Iki karamele meresap ning rotine, masake pas, rotine lembut pol. Pokoknya jos ki, tosnya ning warungnya dewe. Wajib kudu nyoba. Karo iki bolo, ayam geprek mozzarella nih, iki kejune semene-mene akeh iki lho. Wah, meledak iki bolo. Aku tak lanjut mangan sih, iki keh banget. Untuk kuliner selanjutnya, Argentina ditunggu. Mari kita ledakkan yang lain ya.